gue wedang juga gue ngobrol. Wong lanang iki susu mung kaya tuyul tak kandani. Lah kok saged? Kerjane mung kon golek duit. Mulih-mulih dimiki. Milo kuwi le. Ketok e wedo kok ana manuke. Cilik. Tak dundung asolole, tak dundung tambah pedot, tak dundung tambah pedot. Budaya Jawa. Ya langsung saja inilah dia yang ditunggu-tunggu, kita sambut Cak Porcel. Solawat, ayo solawat. Gusti Allah, wae solawat. Solawat, ayo solawat. Malaikat, wae solawat. Tolong dijawab. Kembali lagi. Solawat, ayo. Baca melok. Gak kon melok grupmu. Ojo se, ojo se. Sabar, sabar. Nanti sama saya. Grupmu tak ini. Dan. Pemanasan gitu. Solawat, ayo. Gusti Allah, wah. Percele ya solawat ayo grupe percele malaikat wae rungokno ya NKRI solawat taubat sebelum grupe percele aja sombong sik. Urung karuan nek awakmu mau nyanyi bareng ki paling akeh urung karuan. Urung karuan. Dulan gon menek sing ngompong-ngompong gale. Iso nyanyi ora. Sing sebelah kono. Sini mana suaranya? Lagune kudu beda, Jajal. Lagune beda. Sebarang sebarang los iki. Nah, sadurunge Gus Mati teko wis Gus Miftah. Iya wis teko Miftah. Los iki. Kaping telu asik. Uga marang. Dang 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 dang. Sudah. Monggo. Sampun. Sampun. Tadi sebelum datang aku udah ngisi satu jam, oh. Jenengan ngisi napa, Pak? Ngisi napa? Wala ya, ceramah komplit kayak Abah Gus Miftah tadi saya. Nggih, oh ngaten berarti iya. Satu jam sudah di sini nah, oh, tadi. Iya. Lah, walaupun matur napa dereng, kok satu jam sudah. Wah, sudah satu jam tadi. Sudah. Yang perlu yang niki, sing-sing kuatah niki kan saat ini lebih lebih full niki. Yeah. Mulai sampai mriko niki wow, mancet niku teng bojo niku sampe bojo lho macet. Oh. Bojo di bentar, Cak. Itu ki koyo alasan kamu. Kamu telat memang. Boten, boten. Saya itu macet teng mriko. Lampu merah. Gini aja, nanti dipotong ya. Tadi gantiin kamu aku lho. Huh? Wah, mak wau kula telat ya. Oh mas. Iya, telat boten. Loh. Jane kula boten telat. Berarti nanti kan 12. Nggih. Jam 2. Jam 2 tambah jam 2. Jam 2 jenengan kiat apa boten? Kula boten kiat. Rumah saku nak arep mbok wenehi. Paling gak iki awakmu ben sombong sik kuat ngono to he. Takon iki paling gak pertanyaan sing berbobot. Mumpung awake dhewe ketemu. Takon opo ayo. Mas ya, Fernanda. Sewa rumah balon iki tenan pinter iki Mas. Mas. Sampeyan iki ngene lho Mas Dik. Jare sing berbobot. Takok iki sing genah sing nyoto jajan coba-coba. Mas Fernanda. Iya. Jadi pada malam hari ini masyarakat semua menyaksikan.
Ini jumlahnya semua berapa mas? Ya masa ngitung sito-sito, ya ampun. Oh. Mas, benceng nomornya pinter mas. Empat toh. Ya wes, pusing dicoblos. Ya wes, ngono beres. Oh, yang ngono selesai. Selesai, tekok di sidik teges yang siap. Pak Mora, walau di tekok ingin ini kekancannya luar biasa. Kemarin telepon ke saya. Rekeningnya ganti enggak? Kenapa enggak? Rekeningnya ganti apa enggak? Alah. Niko pun diblokir. Oh. Si Niko. Kenapa kok diblokir iki lho? Lah karo pulung ra diseni saya. Nomornya 4 ya, Mas. Iya. Yeah. Siap apa dene memakmurkan masyarakat? Oh, siap. Siap oh. Menyampaikan aspirasi masyarakat. Siap. Oh, lah kuwi lho. Sudah terbukti. Sudah terbukti. Yeah. Dulu. Tak tahun pinten kok? Sing terbukti maksudnya, kok jenengan matur sudah terbukti itu gimana? Ya yang ngomong masyarakat jangan saya. Oh gitu ya. Lah iki lho, wong andap asori koyo ngene iki. Dadi wong ki aja sombong sik. Ning kenyataane dan buktikan dulu. Oh. Tepuk tangan untuk Mas Hernanda lho, luar biasa. Dadi aja mbok buktine sik. Sing buktine masyarakat. Yang bisa menilai itu masyarakat bukan beliau. Jadi enggak perlu janji tapi bukti, Mas. Iya. Beliau hanya kerja nyata. Ya, intine nyoto. Bener. Dadi enggak nek dunia maya. Paham ora? Kowe yo ngono, golek wong wedok yo ngono. Sing nyoto-nyoto wae. Ya oke. Mas, kita kan tadi iki wis ngobrol. Sudah ngobrol banyak. Aku tak melanjutkan dulu sama teman-teman yang di sini sama nunggu Abah nggih. Jenengan sakit istirahat karena tadi mohon maaf kalau kita bertiga agak randat karena emang macet. Macet. Kalau saya perjalanan bocah ke sini macet di Solo, Mas. Oh. Jadi emang lewat mungkin lo di lewat. Enggak lewat kene, Mas. Mas enggak lewat kene. Enggak lewat kene. Lewat. Oke. Siap. Bisa duduk kembali pilihan tepat. Nomor 4. Golkar. Nah. Siap. Makasih Mas. Pilihan tepat. Golkar. Nah. Lah iki lho sing diaturne Mas Emo bener. Paling gak awake dhewe iki dinggo mendukung Mas Hernanda parian sitok-sitok. Oh. Ayo monggo. Ayo, kowe apa? Kowe ngejak parian lho. Iya, iya. Kowe ngejak parian kowe lho, dapurmu lho. Mariyati. Mariyati. Mangan kupat ake papat. Terus. Cakep. Pilihan tepat yo nomor. Ya mangan apa we? Masuk mangan. Yo iso ono kancane mangan sitok mangan kabeh. Wong telu mangan manganan. Wong rumangsaku. Ayo. Mangan janda. Janda opo? Apa? Kok yo mangan janda iki. Mangan mbok liyane opo ra enak. Iki pengajian ora orkesan. Oh. Engko lah enek sing apik ngomong aku. Kok ono sing apik tak rital. Makan pepaya di pinggir sumur. Cakep. Mas Hernanda semoga panjang umur. Amin. Ayo, awakmu parian. Luar biasa, emang parian-parian yang luar biasa pada malam hari ini untuk Anda semuanya. Nyapa jadi awakmu lho MC. Awakmu yang parian. Oke, parian dari saya dari Percil pada malam hari ini untuk Anda buat Anda semuanya yang hadir pada malam hari ini. Iya. Iki kok mung guyu tok. Parian. Bene, aku pe mangan opo? Aku wis mbok pangan. Ayo kupatne mbok pangan. Kowe mangan opo? Mangan pepaya. Wis mbok mangan. Pepaya. Iya. Makan mangga. Cakep. Yuk, Mas Hernanda. Loh, kok yuk Mas Hernanda kuwi lho? Lah iya kuwi jagoku. Lah iya wis. Lah nyapa golek parian-parian rasa sing angel-angel. Makan mangga, makan duku. Nah. Mas Hernanda pilihanku ngono lho. Ngono lah ya iso. Makan Nanda. Lho, makan kayak tau apa? Masa makan Nanda? Makan mangga, makan nangga, campur duku. Mas Hernanda idolaku. Mas Hernanda idolaku, luar biasa. Makan mangga, didudol pitik Mas Hernanda nanti jalo duwe, oke? Gak seneng aku. Paling cepet kalau duwe. Seneng aku. Masa gini loh, kita kan menghibur di sini. Tadi ngobrol sama masnya juga udah. Iya. Uangnya kan genah andap asor. Empat nun sewu, papat ki luar biasa. Aku kan ngomong mas. Masih tadi, empat ki apa ae? Papat. Papat ki blat-blat. Iya toh? Enek lor kidul letan kulon. Iya enek tegese mas. Ada artinya, kalau saya enggak artinya. Nun sewu, aku
aku iso aku koyok dadi koyok ngene sebab apa? Ngati-ngati uripe, Mas. Iki aku weling ning masyarakat kene khususe kaula muda-muda. Iya. Siji, pokoke openono bapak lan ibumu, wong tuwa. Wong tuwamu ki nomor siji. Nomor siji. Kamongko apa sebab apa? Awakmu medit ning jero weteng kuwi suwine sangang wulan 10 desa. Nih, dina. 10 10 dino kowe gelem kudu iso ngopeni bapak lan ibumu iso mu sukses ki perkarane dongane bapak kalau ibumu nah rungokno rungokno cah nom-noman aja lakmu njaluk duwe ae ketok iso nyambut gawe dhewe nak perlu bapak ibuke dijak nang karaoke bapak ibu kok dijak karaoke mase dijak nyambut gawe aja nganti nang karaoke sing pertama apa doa orang tua iya ora percaya. Tak bacok ndasmu. Ora percaya. Wong iki aku wis ngatasi dhewe. Aku dhewe wis mbokne, Mas. Ndak kok iso. Aku ya winginane arep nyambut gawe ning Jakarta. Iya. Njaluk pangestu karo wong tuaku. Bener. Bu, kula nyuwun donga pangestu. Ya le, tak dongakne ora nek apa-apa. Ning Jakarta aku ora ndek apa-apa belas, Mas. Sik, ngene-ngene tak mung sik. Ngono kok jare mandi kok ndi? Nuwun sewu. Niki kesalahan mboten tak dapat jenani kesalahan lah bini niki. Cakem ini. Masa ngene lho ger. Maksudnya ki ora ne opo opo ki ora ne alangan opo opo. Tegese kue neng kono ranya apa nyapa lah. Kue randu opo opo neng kono berarti ranya ambut gawe. Ini abah sudah hadir. Sampun rawuh. Oke abah sampun rawuh. Kersane toto toto rien. Oke. Kita toto dulu. Oh sudah. Sudah siap. Kita cek dulu karena kalau enggak dicek kemarin ambles ini. Sampean pastikan dulu, Mas. Iya. Wes, ibu ae asli ora iki. Wes, Mas. Iya ki pas ning daerah anu kae ora mbok cek. Yes, cek. Pas ning Lampung kae jungkel lho, Mas. Yo gara-gara enggak dicek. Mulane kita itu keamanan harus tetap dijaga. Ngobrol sih, kita cek ngobrol sih. Persiapan nggih, Pak, Bu. Sekedap malih siap mendengarkan ceramah atau tausiah dari Gus Miftah. Gus Miftah. Mohon maaf, Mas. Iya, Mas. Mohon maaf. Kelihatannya belum siap. Oh, belum siap. Karena bakso belum ada di situ dan Mas ya. Kok ya tengerane mesti bakso gitu. Gus Miftah itu enggak kok makanan, biasanya minuman. Nah, contone aja lali biasanya ada kopi harus siap. Ya. Kopi. Terus gas LPG hijau itu degan. Degan hijau. Lah yang ini nyawangi kayak LPG. Sampun sampun siap. Sudah siap. Okay. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, thumma radadnahu asfala safilin. Allahumma salli wa sallim mubarik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yasir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus almarhum pecil. Kulo tesih wonten ya, Pak. Isih enek. Maksudnya percil sing mau lho ning dalan. Oh iya. Anak kodok. Pengasuh pondok pesantren Darul Maksiyah. Para pejabat yang berkenan hadir yang saya hormati. Wabil khusus panitia penyelenggara yang kehadiran saya malam hari ini istimewa bukan karena apa, tapi cara memintanya. Mas Hernanda Setio Hariwibowo ketemu saya di Tanah Suci.
di Mekah. Saya disanggongi ke hotel saya, mau gak mau harus datang ke Kendal. Jadi saya datang bukan karena apa, tapi karena kasihan. Alhamdulillah akhirnya ketemulah. Iki wirawirnya tak santet loh gue. Iki pucak, gini. Nah, mamun di. Ayo. Yang kebetulan Mas Hernanda caleg DPRD Dapil 3 Kabupaten Kendal. Mudah-mudahan jadi dengan suara terbanyak. Amin. Setahu saya caleg Kendal yang berani ngundang Gus Miftah hanya Hernanda. Tepuk tangan untuk Hernanda. Kalau keberadaan Percil dan kawan-kawan sebenarnya awalnya tidak mau diundang. Karena memang sebenarnya enggak ada budget dan anggaran. Tapi karena Mas Hernanda mesake, raine Percil kaya kota infak. Nyantek, wong iseng sabar. Maka dengan terpaksa diajak. Karena mereka bertiga ini termasuk pelawak yang paling tercemar. Terkenal. Tercemar nu bar dia kere-kere bebek. Gue dang. Lah loro lho wong sitok loro. Ora kombe maneman. Karena saya sama Mas Hernanda sama-sama baru pulang umroh, maka semua saya doakan mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Ngerti deh. Untuk segera berziarah Makkah Madinah. Amin. Rong rampung cangkemmu kesusu kok. Gak sabar. Aku ndek keblek dong. Dulur-dulur kula Kendal yang sangat-sangat saya cintai. Ada sebuah makalah yang akan saya baca makalahnya nanti akan diterjemahkan oleh Hengki. Yang insya Allah kalau tidak bisa menerjemahkan maka secara otomatis tidak jadi dibayar. Bongkor, weh bongkor. Apa makalahnya? Makalahnya bunyinya adalah man wahaba nafsahu lid dunya lantuk tiyahud dunya illa kit'ata ardin yudfanu fiha. Waman wahaba nafsahu lillahi sayu'tihillahu jannatan arduas samawatu wal ard. Nas'alullah ridahu wal jannah. Artinya. Becik ketitik. Alah kok ngendi kok. Apal aku mau kuitok ya kan. Uangnya mbak sing kes dari abai itu bendino. Bendino melu rapal apa. Bendino ya bendino dawane terus apa ya kan ngapal nih. Ya weh saya ganti selenteng nih seorang. Barang siapa? Barangnya sopo. Ngalih. Bucah rambut. Atasi cil. Percil itu ngerti. Anu bah dikantos inaloha masuk. Alah mata. Wong iki mawes dhuwa apa lho kok sing cendhek penak. Dawa Pak, kok jenengan riyen mawon. Jadi adil itu tidak harus sama. Sadrenge tak terjemahke niki wae. Jadi senajan to bocah iki kelompoke luwih akeh tekone wong telu, aku dhewe kuwi ya ora mesti cah telu iki bagiane luwih akeh tinimbang aku. Lho nyatane kaya ngene iki rasane terjemahke kok. Jadi ana cerita, Heng. Ada seorang pengembala duduk di bawah pohon beringin. Pohon beringin iki partene Hernanda. Nggih. Lah, dia merasa Allah niku mboten adil. Kenapa? Ketika melihat ke atas pohon beringin, pohonnya besar, ternyata buahnya kecil. Jadi ini fakta yang menyebutkan bahwa wong ki lak wetenge gedhe biasane manuke cilik. Karena pohon beringin badannya kok badannya. Wite gedhe wae cilik. Lah Hernanda ki wetenge gedhe jangan-jangan manuke cilik. Langsung saja dipun
Orang percaya, ayo disepil. Sepil. Sepil mas. Dia mengatakan Allah itu enggak adil ya. Masa pohon beringin buahnya besar, pohonnya besar kok buahnya kecil. Sementara ketika dia menengok ke bawah, ada pohon semangka. Yang pohonnya kecil justru buahnya besar. Nah, iya. Dia mikir, Allah kira adil. Kudune menurut dia, kalau pohonnya besar buahnya besar. Besar. Kalau pohonnya kecil buahnya kecil. Baru saja dia berpikir seperti itu, jatuhlah buah dari pohon beringin. Tak pas batu e. Umpamane pok, umpamane ngono kuwi umpamane. Aku lagi umpama. Umpama kuwi. Contoh ping 5 ngono lho. Jadi contoh buah pohon beringin jatuh pok ngono kuwi. Iki contoh. Contoh kene buah pohon beringin jatuh. Jatuh mak. Rawani junior. Tasik magang betul. Macam-macam rabayaran weteng. Berarti ngoten nggih. Akhirnya nopo? Begitu jatuh di kepalanya nyuwun sewu, dia langsung berpikir 180 derajat berbalik. Ternyata Allah ki adil. Umpama woh wit ringin sebesar woe semongko. Tiba ning dasku, ten aku merongos kaya untune slentem. Oh iya. Jadi keadilan itu nyuwun sewu bukan atas dasar pemikiran kita, logika kita, tapi atas keadilan Allah. Menurut menungso ora adil, tapi menurut Allah iso adil. Lah, mila nyuwun sewu. Urip aja dibanding-bandingke antara siji lan liyane. Sing mau anggap kepenak urung mesti kepenak, sing mau anggap ra kepenak iso uga enak. Loh, saiki bayangno le. Masya. Apa rumangsane ibu-ibu, bapak-bapak sing lenggah teng ngisor niku mesti ora kepenak. Iso luwih kepenak. Hernanda iki kae saiki rung iso turu, isih mikir suarane piro. Ayo. Sementara ibu-ibu kuwi lungguh tanpa kloso, tanpa karpete nyamane ra umum. Mulih pengajian insyaallah little body. Napa niki? Silite gatel kelebon wedi. Wong Jawa dinyek malah guyu. Soale atine ayem. Oh ayem. Dinyek mawon malah guyu. Masyaallah. Ora apa-apa ya le. Ora apa-apa. Nah, bali teng niki wae. Niku soal konsep keadilan. Jaki iki wirang ngopo ta iki? Cawe wedok mulo. Sesek tak atasane. Urusan ta, Cek? Heh, omahmu ndi? Cah wirang ket mau rumah aku. Sing dikei wedang kene aku ora. Ya, ki mau adil ki ya beda-beda ngono kuwi. Ya engko lak turah ya pencil ra apa-apa. Tolong gamel wedang setunggal mulih kagem percil dikei sianida ngono ra apa-apa. Mati dong. Mati dong. Sampeyan ki. Cah kene sing teng panggung ni oke sing sianida kok, Cil. Ya saget. Siap nikahi janda. Mbok iya lho. Ya to mah. Ciri-ciri rondo iki lang guyu cangkeme ngebas. Mosok kaya cangkeme kene mulo. Ha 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 rondo. Lah sing terakhir jeneng penggemar janda iki mau. Oh penggemar. Tapi yang ngati-ngati masalah. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, balik ning kiwau. Oke. Manusia itu terbagi dua. Berapa, Bu? Dua. Berapa, Pak? Dua. Dua tangannya bagaimana? Dua. Soalnya gue lo saat ini lebih seneng angka dua. Angka dua. Sama ngomong. Bener. Dos. Iya. Alah. Jeleng aku ragus. Sok terkenal lo. Iya le. Anak Bu Hernanda ini sok kelingan aku apa orang. Ngapa le ngering cahelek. Manusia itu terbagi dalam dua kategori, Bapak Ibu. Yang pertama kategori nopo? Man wahaba nafsahu. Man sing sapa wonge. Wahaba masrahake sapa man nafsahu awake man lid dunia untuk urusan dunia. Barang siapa yang menghambakan dirinya untuk dunia. Jadi nyuwun sewu. Apa-apa sing dipikir duit. Apa-apa sing dipikir donya.
Arepe turu ngitung duit. Tangi turu kelingan duit. Awan-awan golek duit. Kita bengi-bengi tep kelingan duit. Kaya wong wedok kuwi lho Le. Orang gagas bojone ganteng apa elek sing penting duit. Elek rapopo sing penting duit. Merongos rapopo sing penting duit. Ora iso ngaceng rapopo sing penting duit. Ben duit bosok tenan kok saiki. Berarti wong lanang iki sak janjane kalah penting karo duit. Lha tenan Pak, jenengan iki ora penting tak kandhani. Ngenes. Dadi wong lanang ngenes kok sampah lho Susi. Mendina kok nyambut gawe, mulih diperes, jangkrik tenan. Wong lanang iki Susi mung kaya tuyul tak kandhani. Lha kok saged? Kerjane mung kon golek duit. Mulih-mulih dimiki. Milo kuwi le. Tak ngajian mulih-mulih kok dimiki. Mimik kopi. Kopi. Mimik kopi. Kopi. Ya bedane wong lanang karo wong wedok lak kuwi. Napa? Wong lanang kuwi semakin kaya, dia akan semakin butuh perempuan. Sementara perempuan semakin kaya tidak butuh laki-laki. Mila jenengan pirsani, wong lanang sugih kuwi biya, wong lanang niku lak golek bojo biasane sing ayu. Tapi wong wedok lak golek bojo biasane sing sugih. Mila rasa kaget, lah ana wong lanang rupane elek tapi bojone ayu. Lah ana wong wedok rupane ayu, bojone sing lanang elek. Soale wong lanang niku kepuasane wong wedok niku kepuasane bondo. Mila wong lanang semakin sugih, semakin nakal, wong wedok semakin nakal semakin sugih. Nes. Aku sisi. Faktane ngoten nggih. Nggih, faktane. Mila bocah-bocah sing rumangsa rupane elek gampang wae le. Tutuplah wajah burukmu dengan bagusnya rekeningmu. Wah. Ora masalah kowe merongos asal duitmu oke. Daripada kowe ganteng ra duwe duit. Soale mung kowe wong wedok luwih penting duit tinimbang wong lanang. Wong lanang ki ra penting tak kandhani. Iso kaya ngono. Anake sapa iki? Kira anake Solikin. Ki anakmu Lekin. Anake Solikin apa anake Mariyadi? Mariyadi. Mariyadi. Nggih, nggih, nggih. Nah, ada bagian orang yang itu menghambakan dirinya untuk dunia. Jadi apapun tolak ukurnya niku dunia. Sehingga seolah-olah nyuwun sewu. Dia menghalalkan semua cara bagaimana untuk mendapatkan dunia. Dia menghalalkan cara bagaimana untuk mendapatkan kuasa. Bahkan nyuwun sewu. Enggak malu membuat malu orang lain padahal orang lain itu yang mendukungnya umpamanya. Semua cara dilakukan. Orang-orang yang nyuwun sewu menjadi hamba dunia menika teng Al-Qur'an diibaratke kaya nopo? Ayat niki juwarang Mas Percil diwaca karo dai-dai. Nggih. Soale ayate medeni. Lho. Nah, soale ayate medeni. Iki tak wacake soale tanda-tanda ayat iki mau wonge kaya ning panggung ngono. Rungokno tenan. Walau syi'na la rafa'nahu biha. Sopo iki? Kalau dia berkehendak, Allah itu akan mengangkat derajatnya. Jadi menungso iki kuwabe pengen diangkat derajate lho. Nggih. Walakinnahu akhlada ilal ardi wa taba'a hawa. Tetapi orang tersebut justru memperturuti dunia dan memperturuti hawa nafsunya. Lebih cenderung kepada urusan dunia dan memperturuti hawa nafsunya. Maka Al-Qur'an kemudian mengatakan, jika seseorang itu lebih cenderung ke urusan dunia dan memperturuti hawa nafsunya, famasaluhu kamasalil kalbi, maka perumpamaan orang seperti itu seperti anjing asu kirek celeng. Kok aku kabeh to iki gak pondak kirek nek wis anu abahe nyebut ngono awakmu ndang suarane ndang ditokne kuwi cilik gedhe apa cilik-cilik kuwi sing ageng ah sing cilik sing cilik lah anu le bapake kirek bapake iya banter merem sing koyo kae lho ning temen jeri kae lho
Piye? Boten jenengan nek madake kula kale kalbun lho. Lah iya. Soale sing cangkemmu persis kire. Lah kire pengen kelon. Kuwi kucing go. Kucing cilik. Kucing cilik anak-anak. Iya. Oh, kucing cilik. Babone teko. Nadane padha mesti ning dindi nak nyelok anake. Piye? Iya. Cangkeme iso kewan tok to bocah iki. Periwanan kene kok. Lah anune apa ki bapake kucing? Bapake. Lah kucing kerah. Wes kucing pengen kelon. Kucing pengen kelon. Kok rata-ratane suarane to ngono kuwi. Kok pengen kelon beda. Kowe berarti suara kewan kabeh iso. Iso. Wedhus, wedhus. Cilik napa lanang? Ya terserah, cempe. Ya, ning pasar biasane ngono kuwi. Lanu sing mbok babone. Wedok ae. Ha, kaya umume. Lah wedhus brai. Wedhus brai lanang biasane. Lanang. Mesti carane piye to? Aku pengen ro carane piye le? Tutorial nak ora iso langsung. Heeh. Carane tutoriale lambe dhuwur dipuluk, arep muni wo terus diubah-ubahne. Piye piye? Dadi ngene. Wis arep dadi wedhus kuwi. Wis arep dadi. Sampe gak jajal ya? Matamu mbakan jajal. Cahe lho mbak, makinnya jalan sakit lolos dengan. Lolos apa? Perwedusan. Perwedusan. Yuk maksudnya karane. Saiki sebutke satu kewan kemu suaranya siji. Tak tes dari awal. Asu. Kucing. Wedus. Sapi. Sapi mpun rapi nopo dereng. Beda ya? Dereng. Urung kawin karo wis kawin beda sing urung sing urung kawin iku mo lah wis kawin neh eh biasmu opo ya nek sapi omong neh iki yo eh dilangi wedhus kucing asu sapi mo boyo sampean iki aneh. Aneh. Boyo iki ngowos tok aneh suarane. Ora ono. Ora ene boten wonten boten nate bae wonten boyo. Boyo iki mung mangap kemah. Ngene. Aku tak ngetes iki sing babakan kewan ki mau. Pas kowe mau boyo kowe sing jawab aku. Oke. Aku iso suarane boyo. Oh, ngeten pun. Ayo. Wedhus. Kucing. Asu. Sapi. Boyo pripun? Dek aku kangen. Yeah! Opo enek. Opo enek. Boyo suarane dek aku kangen lho sampean iki. Boyo buaya deret kae lho. Dek aku kangen. Waduh. Surak kepikiran tekan kono aku jan. Ketoke wapal. Iki lho rupa-rupa boyo kabeh. Iki lho rupa-rupa penundan iki lho. Ana. Kowe ngene penundan iki apa? Penundan lho. Lokalisasi Rimbatang ngene lho. Apa lo aku kaya ini goblok. Ih aku kangen. Ih nyapu. Di boyo. Dieling-eling. Dek aku kangen ya boyo. Lah boyo ini mau itu beda. Pribon. Mas transfer dong. Biasa. Gak bahaya tah. Mana bocah-bocah lanang biasa wele. Gak penting kamu malam minggu dengan siapa. Lebih penting malam pertama dengan siapa. Wah. Wow. Cangkemmu boyo asu. Lek aku boyo. Bae boyo. Kowe ngerti ra bedane boyo karo buaya darat? Ya jenenge kewan karo menungso. Nek kewan ki brangkang. Nek menungso buaya darat ki mlaku macake necis. Lah kene iku to, Ba? Beda. Lah bedane napa? Bedane carane mangan. Mangane pripun? Boyo ngene. Lah buaya darat ngene. Mudah. Ya wis. Oh mudeng-mudeng aku mudeng. Eh ngapa Cil? Arep golek buaya darat. Wei. Pas mbok praktekno ning pojokan iki. Ha timbangane kono isin kan. Aku ning kene. Boyo ngene. Ha. Buaya darat ngene.
Ojo kok bolak-balik. Wes aku minggir tok nyilih siluk tok. Matur nuwun, terima kasih untuk panitia pada malam hari ini. Terima kasih wedangku teko. Kowe wedi wek dhewe, waker. Ya. Jenenge mung teh angkringan asine. Napa? Teh angkringan. Napa niku? Ya teh angkringan iki lho. Nggih. Kowe lak ana banyu teh ana gulane to kuwi? Aja mau udah, aja mau aduk. Lha napa? Supaya manisnya di akhir. Oh. Karena kalau manisnya di awal sudah biasa. Oh. Kayak cangkeme wong lanang. Iya. Yeah. Berarti kulino. Kulino matamu iki kulino iki lho. Lah jenengan kakung napa estri? Ya lanang. Kulinone yang ini lho. Manganin. Ya Allah. Iki rata-rata sing lanang-lanang tua iki oke sing Golkar le. Golongan Kasep Rabi. Nah, ada golongan orang niku nyuwun sewu. Demi Allah, demi Rasulullah kula ndongake jenengan muga-muga tidak termasuk golongan yang pertama niki. Amin. Orang yang menggambakan dirinya untuk dunia. Jadi menghalalkan semua cara untuk mendapatkan harta, untuk mendapatkan kuasa. Milo, aku pesen karo Hernanda yole. Wis to. Punya cita-cita politik itu boleh. Tapi jangan menghalalkan semua cara. Kemudian yang kedua, Hernanda tak kandani wile. Kamu harus tahu balas budi. Kowe iso kaya ngene iki mesti mergo dongane wong tuamu. Kowe iso kaya ngene iki mergo bantuane kanca-kancamu. Nggih napa mboten? Nggih. Jangan pernah jadi orang yang dikatakan kacang lupa dengan kulitnya. Bahkan anjing sekalipun itu tidak akan pernah menggigit orang yang menolongnya. Saniki kata, menungso niku kelakuane luweh lek tinimbang asu. Menggigit orang yang pernah menolongnya. Nggih napa mboten? Ora kelingan karo sapa sing nulung. Ketika ning ngisor ditarik mendhuwur. Ketika sudah di atas justru nendang sing nulung. Nggih napa mboten, Bu? Makan nyuwun sewu. Kok iki ngomong asu slenteng aku kok asu slenteng apa mau? Aku dadi kelingan pepatah asu le. Nggih, pripun? Jadi ana pepatah Arab ngene. At'imil kalba salasa ayamin sayang sakafi sayat kuru kafi salasi sanawatin. Berikanlah makan kepada anjing 3 hari, dia akan mengingatmu selama 3 tahun. Wat imin nas salasa sanawatin sayang sakafi salasi ayamin. Tapi berikanlah makan kepada manusia 3 tahun, dia akan melupakanmu selama 3 hari. Asu dipakani telung dino, kelingan telung tahun. Kata menungso saniki dipakani telung tahun, lali dalam waktu 3 hari. Milo kadang-kadang menungso niku luweh asu tinimbang asu dewe. Oke asu yang berperi kemanusiaan, oke menungso yang berperi keasuan. Asu wae le ngerti balas budi. Sakniki kathah wong ra ngerti balas budi. Betul? Betul. Contoh sing paling gampang iki lho, wong arepe utang, ya Allah. Raine luwih manis tinimbang madu. Lah ditakeh luwih medeni tinimbang munkar nakir. Nggih napa mboten, Bu? Pokoknya wong lak rata ketemu le, moro-moro wapi grap ya hati-hati mesti arepe utang. Lha kok saiki percil ganteng to cil lah cangkem arep meh utang enggak ya ngono ae cil. Oh ngoten nggih. Kandhani kok lak arepe utang ki manise ra umum. Hati-hati wae. Saiki lah oke le, kowe wis sukses niki. Alah, saiki Hernanda sukses lali karo aku. Jawab wae Hernanda. Lah jaman ben aku susah raimu nang ndi cuk? Lho tak kandhani cil. Nggih. Wong ki lak nembe duwe duit, kabeh wong ngaku dulur. Nggih napa mboten? Nggih. Ning lak lagi ra duwe duit, ora ana sing gelem nyedak. Ya kaya cangkemmu barang kuwi mau lho. Lah, minimal awake dhewe niki aja nganti orang yang lupa daratan.
Kacang yang lupa dengan kulitnya. Enggak tahu siapa yang menolong. Ini orang seperti ini dalam Al-Quran diibaratkan seperti anjing. Anjing itu karakternya apa, Li? Ini ayat Al-Quran, Li. Famasaluhu kamasalil kalbi. Orang yang memperturuti hawa nafsunya dan cenderung kepada urusan dunia yang menghalalkan semua cara untuk mendapatkannya. Maka perumpamannya seperti anjing. Anjing itu karakternya nopo? Ing tahmil alaihi yalhas. Anjing itu ketika kamu halau, dia akan menjulurkan lidahnya. Contong ke lenteng. Kurang dawa. Munino karo munino. Halo. Halo. Loh, karo bola-bola anjing. Bener. Asu itu kalau dihalau, dia akan menjulurkan lidahnya. Tapi sebaliknya, autatsruhu yalhas, kamu tinggalkan anjing, dia tetap akan menjulurkan lidahnya. Dadi dihalau melet, ditinggal melet. Pertanyaannya, kenapa asu ke senengane melet-melet? Aneh. Kepedesan. Nah. Kepedesan nguntal lopo. Bakto makan rujak. Bakto makan rujak. Kok iso iki lho? Pun kebiasaane melet ngoten niku, Pak. Ngopo kok kebiasaane melet iki pertanda opo? Ngelak-ngelak, Pak. Ora. Luwe-luwe. Bar mangan yo melet, urung mangan yo melet iki cangkeme asu. Jawabannya ternyata nyuwun sewu. Kenapa? Kenapa anjing itu dihalau, dia menjulurkan lidahnya, ditinggalkan menjulurkan lidahnya. Seolah-olah pengen menjilat dunia seisinya. Maka saya paling gak suka dengan penjilat. Meratakan Danile, kalian-kalian takkan Danile. Jangan malu wajahmu kotor. Jangan malu wajahmu hitam. Ingat, kamu itu kerja mencari uang, tidak mencari muka. Jangan pernah gengsi dengan pekerjaanmu, karena yang kotor hanya bajumu, bukan uangmu. Betul? Hari ini banyak orang yang tangannya kotor. Saya bilang, lebih baik tanganmu kotor tapi uangmu bersih daripada tanganmu bersih uangmu kotor. Mila sing bener, Hernanda, dadi politisi kuwi punya uang dulu baru jadi DPR. Kuwi luwih bener daripada dadi DPR baru duwe-duwe. Betul? Lah saiki arepe nyalek dewange-wange utang. Pertanyaannya, besok mengembalikan hutangnya dari mana kecuali nguntal duwite rakyat. Milo Hernanda betul nih, kuwi duwe-duwit baru nyalon. Daripada uang, nyuwun sewu, utang-utang duit dinggo nyalon. Saiki ngeten Pak, nyalon anggota DPRD Kendal, umpamane modalnya 3 miliar. Umpamane, saya hitung-hitungan, Hernanda dijawab pilih. Mikir dikaki. Oke Pak. Gaji DPRD Kabupaten Kendal ini piroli. Jujur apa betul? Jujur. 30-an apa? 30 juta. 30 juta aku setahun berarti piro? 300 swidak. 300 swidak penglimo ini piro? 300 penglimo ini piro tiba nih? 1,5 miliar. Rugi Pak. Saya kira nyalon DPRD modalnya 2 miliar, gajinya 5 tahun 1,5 miliar. Pertanyaannya, cara balik EPI mesti maling duit rakyat. Kecuali nyalon wes duit-duit kaya Hernanda. Berarti nopo? Orientasi dari anggota DPR itu tidak mencari uang, tapi untuk menjadi pelayan bagi rakyat. Apa rumangsamu gawe acara kaya ini orang ngetoknya duit? Ngetoknya apa orang? Apa rumangsane percil ki sukup diwene sego kucing cangkeme ngono? Maka idealnya pemimpin niku Pak, sugih dulu baru jadi pemimpin, bukan jadi pemimpin baru sugih. Jenengan delok mawon. Jenengan sesola milih calon presiden, manggulai pemimpin sing sugih baru nyalon presiden.
bukan urung duit-duit nyalon presiden. Apa meneh nyalon presiden diwangi-wangi utang. Lah calon presiden we utang, lah piye rakyate? Wah, aku lah wis ngomong kepemimpinan cangkemku galak deh. Loh, aku ngomong ngene iki supaya bocahku sihir nanda iki selamat kok. Mila mbiyen nyuwun sewu jenengan kula kandhani. Jaman kula gawe pondok, meh bangun masjid karo omah. Bojoku takon le, Cil. Nggih. Beb. Kok masuk beb to? Bojoku nyelaku beb. Bojomu nyeluk kowe apa? Su ngono. Mboten. Apa? Ayah. Ayah, ayah. Ya Allah. Ayah lagi tanggapan adik. Ayah lagi tanggapan adik ngene. Lah kowe geng apa, Heng? Darling. Darling. Modar railing kuwi mau dadakno. Ta Inggris Inggris nek lho. Ala si bojone slenteng aku ngerti bojone nyelik apa? Napa? Sukarlan. Napa? Asu nglekar ning dalan. Mboten. Apa? Fafah. Mergo alah alah. Mergo ya padha mrongose Fafah. Kowe aja insecure mergo merongos. Pripun? Wong merongos lak lomba lari mesti menangan. Lah saged sikile rung finish untune wis finish. Iya. Ya lak finish kejungkel njlunge protol untune. Tapi mesake lho kok senteng iki. Napa? Lak numpak montore lampu merah mesti ketilang. Napa? Lah montore di belakang zebra cross untune wis kelanggar lampu merah. Maju sik. Apik wi. Aku wis iso. Tapi lah lomba buka botol mesti cangkeme senteng menengan. Sip. Sip. Lah untune dawa kok. Dawa. Jadi mak tak tak tak. Kuwi lak cipokan karo bojone mesti natap tak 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 tak. Lah ya cuwul kabeh timbok. Aku wingi guna sholat maghrib ning pondok, karpet pondok cuwil kabeh ngono. Napa njir? Ya nyantol cangkeme sentem kuwi kok ya. Nggih, batu ngoten niku terus kula angkat ngeten terus reokan ditabuhi cek nunde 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 nung. Reokan jelas ngono kuwi. Oh, sholat reokan rawur. Ya cari nyantol karpet to. Lah kuwi rasa insecure, jangan gak percaya diri mergo cangkem merongos. Wong iki lak merongos, ora kuliah digelar. Napa? MSC. Napa? Merongos sak cocote. Bener. Ande wae, rasa dikawati untung aku jijik ndelok ge. Mboten. Aku kula ndelok wong wedok cangkeme kawatan aku risih kok. Kersane mendelep to. Halah halah ora. Oh bojoku nembung bah kula pengen masang kawat untune. Enggak oleh aku ngono. Lah napa bah tak cipok nyantol cangkemku aku ngono. Aku zizik. Lah wong kawat dindrat kok. Kuwi lho kena engko. Wong merongos ki sampe apike ning peribahasa Indonesia ana peribahasane kok. Napa? Merongosong berbunyi nyaring. Tong kosong. Kok iso merong mikir merongosong opo saya kira peribahasane okeh le sing capres-capres kae napa apa kae air beriak tanda tak dalam air tenang menghanyutkan nggih ono sing pinter omon-omon yo ono omon-omon yo ono omon-omon sori omon-omon jogetin saja jogetin saja oke gas oke gas ngono kae yo ono. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu. Sik aku tak ngopi kowe nyanyi dhisik ono. Nyanyi apa? Sing beb mau lho ndi? Apa ning beb? Nak nyeluk beb. Oh, ditoke beb iki mau lali. Ya beb sih. Ya ape dengarane kelingan kowe mata. Kelingan aku. Mun ngenteni beb ndi? Kowe nyimak ya. Nyimak. Ya. Dadi ki ngene, Cuk. Eh, kok ngene, Cuk? Sorry, sorry, sorry. Anjing dia. Pastiku, bojoku lo takon ngeten, Bah. Niki abah badhe ngersake mbangun omah riyen apa mbangun masjid riyen? Jajal tak takon tiang Raja Singa. Ini jeneng kampung iki? Singa Raja. Ampun diwali sampean wali Raja Singa. Singa Raja. Oh Singa Raja. Abah ngersake mbangun masjid riyen apa rumah riyen? Cara wong Singa Raja, sing kula bangun masjid dhisik apa omah dhisik? Omah apa masjid? Kula bangun omah riyin. Alasannya apa? Bojoku lo takon, saya ingin ini. Saya, aku ngomong itu ada bojoku. Saya tahu ini rojim. Kan ngedeni. Aku sayang loh, saya tahu. Sayang loh. Aku penasaran. Napa? Hernanda ki nulis jenenge bojone ning kontak HP ini sapa? Nah. Delok. Delok, delok. Delok sepilen. Penasaran. Sepilen. Aku no genah beb aku. Nah, kowe apa cek delok awak kowe? Anu,
Apa kulit betul ya? Alah alasan. Sumpah, sumpah Pak. Ndelok-ndelok. Irna Dekil bojone jenenge sapa? Diwaca sing mantar. Kula jujur, Pak. Heeh. Mamah. Ya pantes lah anggota DPR bojone mamah ya pantes. Lah wong sing ora aja legawene tandur mamah. Mamah lagi di mana Daud? Mamah Daud. Kalau papa di mana? Nimpal teletong mamah. Aduh, itu loh ngambil serintil. Kok enggak kowe enak belas. Kok enggak pantes. Kowe gua HP ra? Boten. Boten betul lho, Pak. Gowo. Teng inggil boten nate betul HP. Jalan sinten, Pak? Jenengan, Pak. Di delok tak cek. Wah, kendel, cah kendel lho. Lha kok nyipelet ngono? Matamu nyipelet. Nyek iki. Ibu negara tercinta. Wah. Kok sakit to, Pak? Ya karo bojone iki ngajeni. Karena bagaimanapun kesuksesan seorang suami berangkat dari doa seorang istri. Betul, Bu? Itu artinya semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Amin. Asik. Seger-seger, no. Iya, Ri. Dadi waktu itu kula jawab, bangun omah di sini. Alasannya nopo, Bah? Lah aku bangun omah baru bangun masjid, kira bakal dadi fitnah. Tapi lah aku bangun masjid baru bangun omah kuwi bakal dadi fitnah. Hmm. Ya lumrah miftah kae iso bangun omah wong entuk turan semen masjid. Soale wala wong Jawa niku lak modele cangkeme ngoten niku, Pak. Sing nglakoni adem ayem sing nyawang kakean cangkem. Sing kakean cangkem kuwi ciri-cirine biasane jilbabe coklat. sing ngono mulo kuwi joget-joget mulo. Kalau coklat nih, apa nek prawe? Apa? Masjid dadi fitnah, Pak. Ya lumrah miftah kae iso mbangun omah wong oleh turan semen masjid. Lah, nyuwun sewu. Sakniki lak ngomong babakan jabatan. Ya kudu, Pak. Politisi iki kudu sugih dhisik. Aja sampai kemudian awake dhewe utang-utang, dewangi utang hanya untuk mencalonkan dirinya supaya jadi apa meneh utange lali ra dibayar. Kena ono sing ngono ki modele. Hati-hati. Akeh napa mboten? Utang ki bentuke oke, termasuk utang janji. Nah, orang-orang yang menghambakan dirinya untuk dunia, apa kata dikatakan? Lantuk tiyahud dunia. Dia tidak akan pernah mendapatkan dunia illa qit'ata ardin, kecuali hanya tanah secuil yudfanu fiha, yang akan menguburnya di dalam tanah. Ora bakal entuk apa-apa. Ketika seseorang menghambakan dirinya untuk dunia, Allah hanya akan memberikan secuil tanah yang justru tanah itu akan menguburkan jasadnya di dalamnya. Melati hati masih nada, semuanya akan dipertanggungjawabkan. Maka saya enggak mau jadi penghamba dunia. Aku duit-duit leh, senengku mung siji. Dum-dum. Neng saat ini nyuwun saya udah lu niki kulo rawani dum-dum, mesti viral meneh. Disemprit. Gus Miftah niku dum-dum duit pengajian ke jaman biyen. Saat ini dimasalah ke mani politik. Viral. Miftah dum-dum. Wau dalu sudah keluar keputusan dari Bawaslu Pamekasan. Miftah dinyatakan tidak bersalah karena yang dilakukan adalah sedekah. Saniki ngene lho, Pak. Jangan sampai hanya gara-gara politik kita berhenti memberi. Saya itu bukan tim kampanye. Bukan TKN. Bukan siapa-siapa. Saya hanya orang yang sekedar mencintai Pak Prabowo. Nah. Bukan tim. Gus Miftah dekat dengan siapa? Dengan Mas Ganjar saya dekat. Dengan Mas Anies saya dekat. Dengan Mas Prabowo dekat banget. Asik. Loh, aku karo Mas Ganjar api. Karo Mas Anies api. Karo Mas Prabowo api. Banget. Lho aku piye rapi le. Nggih. Mas Prabowo iki dibuli wong loro kuwi, debat capres. Mung meneng ora bales kok. Padahal sing buli kuwi wong sing tau ditulung karo dheke. Mila nyuwun sewu, hati-hati. Jangan pernah menghina orang.
Kalau orang itu balas menghina, kita enggak akan masalah. Yang paling cilaka adalah ketika kita menghina orang lain, sementara dibalas dengan senyuman. Modar kowe tak kandani. Jangan pernah berbuat aniaya dengan orang. Kalau orang itu membalas aniaya kita, enggak ada masalah. Yang menjadi masalah adalah ketika kita berbuat aniaya dibalas dengan kebaikan. Merongos kowe. Betul? Gila, Hernanda, jangan pernah lupakan suara rakyat. Kowe iso jumeneng oleh anggota DPR kuwi mergo didukung karo rakyat. Mila aja nganti lali karo rakyat. Tak dongake muga-muga kowe dadi meneh le. Amin. Ayo nyanyi kok meneng wae. Asik. Pun, Mbah, jenengan niki kopine niki. Amin. Siratrien, Mbah. Pun jenengan niki. Tapi dilele kudu sabar berarti, Mbah. Oh, sabar wae. Mbah, ngeten niku pripun? Sabar ngeten niku pripun? Kedae pripun? Menjaga kesabaran niku pripun? Lo pengen disini. Kowe iki tak kon nyanyi ra tak kon takon, Cuk. Ngono. Iki wayahe sesi nyanyi. Tukang takon kowe. Disengaja nyanyi. Mana ya sebelah sini suaranya tadi sebelah mana gimana? Yo. Masih. Tetap semangat. Langsung kita kembalikan lagi ke belum. Apa dia? Beliau berarti ya we nyangkem-nyangkem dhisik. Iya. Oke. Tapi maaf awak dhewe nyangkem-nyangkem. Ayo kersane ngertos. Ben ngerti Mas. Ini juga biar tahu. Kita itu kan regenerasi dagelan. Bener. Kalau pelawak yang dulu, dulunya sebelum kita, kalau di wilayah Jawa Tengah itu banyak sekali. Banyak sekali contohnya. Pak Demarwoto, Gareng Semarang, Gareng Semarang, dan lain sebagainya. Betul. Tapi kita harus meregenerasikan. Bener Mas. Kesenian, sopo ngerti ini Kendal besok dati ini dagelan kondang yang gak ngerti. Amin. Dan ini kita beri contoh, suatu nuwun sewu lak ngomongnya dagelan itu suara harus bagus dulu. Oke. Joget kudu siap. Bener. Contohnya kayak nulis. Keunggulan tersendiri. Ciri khas masing-masing. F coba. F. Ojo sampai ngisi-ngisi. Ojo nanti ngisi-ngisi ini. A sama E. Jadi E. Pancen aku toilet pancen kok. Rapopo. Awe dewe termasuk keluarga sapi tank. Iya, iya. Nyantai baik. Coba nyanyi sing enak lagune Lintang Asmoro. Dudono kemaluamu kemampuan Mas kemampuan. Dudono kemampuanmu bengi ngene kok sarep mbok dudone kok. Ayo coba. Siang Pak coba. Bismillahirrahmanirrahim. Santrine Abah lho ping. Lho santrine Abah ya kudu ngono Mas. Masa wis kaya kirik nateke. Siang pantoro ratri. Nyanyi yo dikeploki lho Pak. Ya ora iso kuwi nyanyi tak suwot konsentrasi. Konsentrasi. Kowe tak unggul-unggulne bengi iki aja nganti anu ya aja sampe blek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nah. Ya ora apa-apa. Ben selamat dunia akhirat. Iya ya, amin. Siang pantoro ratri. Sae napa le? Sae ge. Sae ge. Sae ge. Sae. Selendem sae napa sae? Ah, lapor saya monggo dibidalakan mboten niki. Eh, terus. Rap. Setiaku bisa anduweni marang Santya Sulakmi. Mas Hengki, iya Mas. Ben masyarakat kene ngerti. Ning YouTube dulu biasanya ada YouTube. Iya. Ning YouTube bisa diedit. Tapi lah pada malam hari ini enggak ada editan. Ini tanpa rekayasa, ini asli. Gulu mencing muntil ya? Mas Arab debus nih gini. Debus apa tau, suaranya beda tiba itu. Gulu mencing ya nih gini gulu. Nyapa kok nih gini ngisor gitu loh. Gitu loh, ini dia muda nih. Ayo, hati beda. Rasa piye to Mas cirine kok iso diunggahne ngene lho kok gulu menjenge diunggahne dasar wong ayu tresna kinarya tamba sesa
mas. Lah jare diundang. Orang undane kowe nek kok cengoh iki. Apa yang dipateni adik dhewe dipateni. Mas. Ora sengaja aku. Mas kene. Mas Irnanda mangke tambah 50 gimana? Lah lah. Ya ampun tekek kae kok tambah 50. Engko ngelesno gulu. Apa sithik tambah? Dek kene ya ngono. Ning Malang jaluk tambah. Wosok Malang golek tambah telitong enake. Kok rumangsaku wong iki nun sewu. Umpamane. Kowe kan kowe kan iki aku duet karo kene. Iya. Kowe meneng ning tengah. Aku ning tengah. Wit dadi wit. Nah iki iku lagu apa? India lho. India. Lagu India. Lah India masa wit iki lho. Eh, India ya mesti enek wite mesti ngene. Wit wit dadi pemandangan. Kono aku dadi dekor. Walah aku meneng ae ning ngono. Heeh. Dadi ringin. Ya, dadi wit ringin. Oke ya. Kowe wedoke, aku lanange. Ya. Kowe wit menengo ae. Wit iki gak oleh. Ora entuk piye-piye kuwi. Bedane wit India karo wit ning Jawa ki beda. Beda. Lah India. Bedane piye, Mas? Ge foto. Oh, India iya. Ngene iki dienggo joget-joget. Joget-joget foto. Nek Jawa. Ini lah. Ora tau wapuk. Lah piye bedane ngono? Nadane ya lagune Saiba. Saiba. Nadane sebenarnya. Oh, Saiba. Nah, sebarang nadane. Ya. Sik, Mas, Mas. Ya, apa? Posterin Mas Hernanda Dono Sidik. Nyapa? Biasanya kan dipasang ning wit. Iya. Us, kowe wedok ya. Kowe. Us Saiba. Iki mesti wit kowe menang. Kowe mesti menang. Karena mbok omongi. Lu kene lagi roman, aku wedok e kene lanange. Us Saiba. Si. Nyapa? Masa wit diabruk. Eh. Anu winehku nyapa kok mbok usah-usah. Lah kuwi akar wae. Akar. Yo wit ning yo ora usah sikilmu tekan dindi. Wit kuwi meneng ae, diapa-apake tetep meneng. Aku saiba. Saiba Saiba nyapol lah aku mau gerayang sing kuat sapa sesuk nyanyi sesuk nyanyi sesuk mulur pas aku ora iso sesuk sesuk ngisi dadi wit yo abahe kok pengin dadi wit Oh, nyapa aku yang dati wit? Pas lo ringin, ngoyotin dewa-dewa. Oh, masa aku ngoyotin dati wit. Amit. Ini ceritanya? Enggak. Apa bedanya sama wit amit? Teng India kali. Wit teng Jawa ini beda. Lah wit India ini mesti dikain joget. Terus dikain, nun sayu amit, nun sayu dikain dekor, dikain gini. Lah wit Jawa kita sepi, mesti wong lanang ini. Bintanya ini wit. Lagu India ini sementing burine E tau Nge? Tumpah iwae. Sana. Rogoh nganune. Aduh. Wah aku kembian pas ditabrak. Zaman aku becak. Nge? Tabrak mobil. Aku kembian becak 6 bulan. Saes tuh. Aku kita narik becak. Nge ragat kuliah. Zaman aku 6 bulan. Sama nih becak. Lo gak sepuh antes. Ngomongnya tenangan. Tapi gue bisa nyata nih. Jamin aku mbien dari ketua paguyupan becak kota Yogyakarta. Merga aku tahun becak 6 bulan. Aku ki justru latihan sabar. Gue sangka tukang becak. Kok sakit tuh? Lah kepiye le? Nunggu penumpang orang teko becaknya tak tumpai dewe. Tahu becak putih tabrak mobil. Terus akhirnya. Aku ora nesu. Masa apa? Aku malah nyanyi lagu India kok. Matane, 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 picek. Lho ditabrak. Wis nabrak muncul kowe kene. Jawa yo kuwi. Wong jan Indonesia lan negara lho mesti beda kok. Ngoten. Ya contoh kaya pitik. Kuwi pitik Jepang karo pitik Indonesia yo beda. Lah ya opo? Oh beda. Niku sami mawon. Pitik Jepang kuwi budek-budek. Mila diteriyaki. Teriyaki. Lah pitik Jawa kuwi ndablek-ndablek. Mila dikepreki. Ah.
Walah, niku dane kuwi to. Beda meneh lah ayam kampus. Pripun niku? Ditumpaki. Rumah saku koe berarti perhewanan ku yo antar negara. Pitik pintere ra ukur. Ngopo pitik babon ki lak doyak jago kok mesti mlayu. Lah sebab niku kersane lincah dulu akhirnya metangkring. Iya maksudnya. Iya maksudnya. Babon arti kalau ni karo jago kan mesti mlayu kan. Nggih. Padhos keringet. Kok poso pemanasan ngono. Apa enek pitik pemanasan iki lho. Apa enek pitik semarin. Babon lak doyak jago. Kuwi soal e siji. Napa? Golek nggon sing luweh kepenak. Nah. Oh. Nah, mila begitu rampung petok-petok enak tenan. Tok-tok-tok prok ngisor meja. Mila lak ana bocah wadon doyak calanang golek nggon sing luweh penak berarti kelas e kaya pitik babon. Ayo pitik. Ngaji. Nggih. Iki baru siji lho ya. Nggih. Loro iki. Sing nomor loro. Pitik. Sing nomor kok pitik nutuk ning ngaji ning. Iku serane hubungane karo pitik. Iyalah. Tak kira pitik neh. Nomor loro nggih, Pak. Heeh. Prabowo. Ya iya to. Loro ora Prabowo. Prabowo. Saiki ngene lho, dadi wong Kendal kuwi santri, ora usah nganan, ora usah ngiri. Di tengah-tengah saja. Ya. Kan ana tembange to? Napa? Kowe sing nyenggaki ya. Iya, iya, iya. Iki. Bertemu lawak, bir. Temu lawak. Nenggaki kok bir meneh iki lho. Berarti sing wingi. Sing wingi enggak? Sing mburi wae. Oh iya, iya. Bertemu lawak, wak. Temu lawak. Jenenge mburi apa ya wak to, Pak? Ya sing komplit sak kalimat kok. Oh iya. Aku jenenge mateni pelawak ana pasale apa ora iki? Mboten khusus iki. Sabar, sabar. Mun dadi tukang becak ya sabar. Oh iya. Ya sabar. Oh iya pantes. Rambutnya gondrong aja nyampe becak. Duh. Eba. Kapan becak? Iya tele. Wah, apik kok yang ini kompak, kok yang ini kok. Karo Hernanda lho, murah dinyang. Wah, Mas Nanda. Nanda. Menang gue kok. Amin. Yo sak nyang-nyangin Nanda minimal nanggap lah. Lah, daripada calak liyo mung kakean cangkem. Iya. Ya lo sih nomor papat. Ulangi. Lah balen sing kowe temu lawak ngono lho. Nggih. Bertemu lawak. Temu lawak. Sing ning pinggir dicoblos ora penak. Ora penak. Luwak diuntal gajah. Untal gajah. Pengen penak coblos wae sing tengah. Sing tengah enake iki. Asik. Lah mosok nyoblos sing pinggir yo bleset kok. Sing tak inter yo sing tengah kok. Nggih, kula nggih sami mawon. Mosok kowe ngeloni bojomu ning pinggir kono kasur. Ora kena nang ngantemi bantal ora yo. Ning bantal. Pasan bantal ning pondok iki bolong kabeh. Majar berarti. Lah nggih lha terak bakul anu tukang becak. Mila lah kowe ndelok pondok, kuwi ana becak ning pondok. Wah. Wow, supaya ngelingke jaman aku becak. Piye? Oh, alah nyambi tenian teng pondok. Nyambi das. Nggih ngeling-ngeling. Nyambi. Pangeling-ngeling. Rumah aku nyambi. Rumah aku lek nyambi. Aku tak numpak. Terus, Mbak. Aji. Wis to pokoke pilpres digawe santai mawon. Alah, nggih. Wis beda pilihan ra apa-apa. Monggo. Santai mawon. Sing penting damai, sing penting damai. Damai iki pis. Tumbang penting tengah iki beres. Politik secukupnya, persaudaraan selamanya. Bendera partai boleh banyak, nggih. Tetapi semuanya tetap di bawah merah putih. Yo ngono ae wis beres. Beres. Santai wae. Aku nunggu Pak Prabowo masalah. Boyo gawe siir lah iso. Lah ya pe. Aku ya sembarang ya iso to, Pak. Go siir, go siir. Anu versi Joko Tingkir. Bisa no. Ning Jakarta gedhi kutane. Ning Solo kuwi kutane. Mas Nanda DPRD ne Pak Prabowo presidene. Aku ini sembarang. Engkau tak tambahi. Iya, Masalah. Neng sawah nandur dele. Gus Miftah tukang beca. Bro.
Becak. Kok tanganmu ngene-ngene goblok. Lah iya ngene to. Ulangi. Ngene lho, ngene. Iki lho, nomor loro. Mas Nanda nomor 4. Iya, wis ulangi ayo. Iki mau. Becake iki mulu piye mau? Lah iya. Heng. Lah engko sik kowe dhisik kok heng lho. Sik kowe dhisik. Joy. Heng iki kari. Kuwi opo, Mbah? Neng sawah nandur deling. Aja kok tabuhi. Kendange tok. Ngene karo mikir. Sabar. Sabar, Cil. Eling-eling biyen. Eh, sing nesu aku weh. Ngene, sapa sing macam-macam mau? Aja sapa sing. Sabar. Wis sabar. Wis to. Lah mosok ora percaya karo sabar. Sabar. Padha tukang becake sabar, Pak. Aku lah ngomongin tukang becak ra percaya. Masuk abahe benisuk ning alun-alun Yogja. Orang benisuk ben mulih kuliah. Ketua kok. Ning ndi? Becak le. Ya ra penak. Ya ra penak. Ketua aku iki ket mau mikir yo mung kuwi lho. Ndahne budale lho jam piro aku. Dia terus elek tanggane. Ning ndi? Becak. Gak penak. Neng sawah nandur dele Abah Miftah kiai ne. Yo watu, yo nganggo watu barang. Yo nggae watu lho, ora watu kula sampe gerok sampean seneni neh. Heeh. Oh, rumangsaku. Terus. Iya. Tuku telo. Telu cacae Pak Prabowo pilihane Pak Prabowo pilihane. Yes. Percil terbukti api. Saiki slentem. Nggih. Ora iso. Tuku cak. Lah iso cekrek ora iso. Dereng-dereng kok mau digatel. Aku wis mir-mir mosok tekan kono tekan kene ameng-ameng nyawa. Wong iso sabar. Kowe iki sabar. Mau wis ditekek iki digatel. Bisa, ayo, ngapain leh. Tuku jahe nok Jakarta, nek tuku sarjana Surabaya, lek DPRD pilih Mas Hernanda, lek presiden pilih Pak Prabowo, lek presiden pilih Pak Prabowo. Api. Segi, Hengki. Ayo. Ose, Hengki. Mula Pak. Iki kudu abi. Lho kok mboten digatok? Ana sapi nguntal kodhok. Iki Hengki lanang apa wedok? Makasih. Yen lanang dicarne wae macak wedok pateni ae. Ora ngono, ono. Tuku kodhok sak kandange. Ketoke wedok kok ana manuke. Ayo kowe saiki kowe. Liyane apik kowe rapi awas. Kowe rasa ada-ada supaya nggonku ngetak ndasmu gampang lak salah. Ancamane abot men. Standby yo. Alon-alon. Kenal bocah ning Gambilangu. Endi Gambilangu ki ngendi? Oh ayu-ayu Pak mriko. Itu limo. Ning Kendal iki Kadilangu goblok. Napa? Kendal iki Kaliwungu. Kaliwungu kok Kadilangu. Gambilang tuh. Gambilang ingin di? Komplek kok. Yes, sesungguhnya. Mbok gawe liyane lah yen nek to. Kendal kaline wungu lah ya kenek to. Penak to malah nggon komplek iki. Sing paling murah regane piro? Lah kok malah lah kok takon presidene kono takon. Ya kan tak bandingin ning sarkem ngono lho. 57 wonten. 57. Susuke ya angel 57. Anu maksudnya kasure suket bantale watu. Lak ning yuk ning sarke beda meneh. Nop. Sur kadut mul. Napa ne? Disurung katut ditutut mulur. Ayo. Kendal kali ini wungu. Kenal bocah ning kali wungu. Lah yo ngono lah. Apa? Apa ne? Yo yo, saya tak golekne. Kenal bocah ning kali wungu. Ning Surabaya tuku duku. Nek Gus Miftah
idolaku, Pak Prabowo presidenku. Presidenku. Saya ini Mas Nanda. Mas Nanda. Terus karo Pak Anu go, kentenan loro. Apok buang orang. Siji DPRD, siji DPR RI. Ya, DPRD, DPR RI. Bagus. Oh, rok, rok. Iso apa ra? Iya, iya mas. Ra iso tak ajari. Masa orang mana ra iso. Cek lo. Singa Raja ngundang Gus Miftah. Mas Hernanda lumayan gagah. Hono gajah atus ning beli. Najan gagah manu ing cilik. Kok iya semaur? Gak bahaya ta? Ayo ta, ayo. Mas Nanda. Salat ning Samarinda. Aduh, iram cedek. Mentos Solo 3 ya ono. Bajar negara cedek-cedek ngene yen nyapo Samarinda. Dadak nyabrang. Cah tengah. Banjar negara. Terus ning Kaliwungu. Lah lagi ngomong. Ngene no becapo. Dolan. Numpak becak ya kesel aku ngawur wae. Banjar negara Kaliwungu. Banjar negara iki apa dapat apa ya oke to Mas wis dhek rono lho. Ning Banjar negara tuku dawet. Mas Nanda katoke ngapret. Wake burimu lho. Pacake dituthuk karo mike Mas Nanda. Tak potong. Potongan Mas. Duduk wongmu iki Mas. Aku no wongmu. Lah mergo cilik malah akhirnya aku terbayang-bayang. Apret. Aduh, kuwi pilihanku nomor 4 kuwi lho. Ning Banjar negara tuku kupat. Mas Nanda nomor 4. Terus. Aja lali pilih Mas Hernanda. Nomere papat ya Bu ya. Mas dong, kuwi lho. Kowe pari ana. Kowe iki pari ana apa cerita? Masak aku ya Mas ya. Mas iki ben neling nek nomor papat. Nomor papat Mas Hernanda kita bareng plek-plek ngono lho. Banjar negara tuku kupat Mas Hernanda nomor papat. Ngono iki. Ning Banjar. Nggih. Lho wis greget-greget iki lho bos. Antem son lho sisi. Ning Banjar negara tuku kupat. Ono gabah ketempelan cicak. Apa ya ono? Apa ya ono? Gabahnya cilik. Oh gabahnya cilik kok. Lah cecak ketempelan gabah bisa. Gabah ketempelan cicak. Cecak gudi ya. Aku tak parian rasa bebantah. Ya, weh. Manut. Ning Banjar negara tuku kupat. Onok. Ono jadah dipangan cicak. Ora ono. Jadah iki pangane menungso, cuk. Kok iso cicak iki? Cicak yo kelawaten. Abah lho, apa cangkeme cukup. Mosok cangkeme ngene iki lho. Ayo. Lah iya to. Ayo. Ning Banjar negara kuku kupat. Boh. Ono gabah dipangan luwak. Nah, pilih Mas Hernanda nomor 4. Gus Miftah tukang becak. Sabar. Kan kuwi mbiyen aku saiki kiai. Sabar, Bang. Kowe iki omong tak bacok dasmu. Ana gabah dipangan luwak. Mas Hernanda nomor 4 nek Gus Miftah koyo kaya lu. Sabar. Becak. Kowe aja mancing aku. Mosok Gus Miftah koyo luwak? Tak mungkin. Ora mungkin. Kuwi gurune dhewe. Gurune dhewe kok iso mbok nyek. Ora pas saiki sisine nggih DPR RI. Pak. Pak Mujib. Yo yen tak puji. Ene engko diparul yo. Pak Mujib. Cip. Yo apa mrene ip apa? Numpak cip. Tek solare.
numpak jeep burine jeep lha nggih numpak jeep numpak jeep tuku waje pamu jeep engki njalo duwe numpak jeep Neng Suwarjo. Neng Kendal kali ne wungu. Aku mau ngomong ya Pak mau. Aku aduh metel dasku. Pak Mujib, kula nyuwun sangu. Terus. Neng kali wungu. Mangan karak nyuwun sangu. Kangge tukang beca. Corona. Kowe rasa angan-anganmu rasa kuwi liyane. Lah aku terbayang-bayang lho, Mas. Bayangne pas ngontel ngono kan. Ya wis ora apa-apa le, tukang becak halal. Nggih, bener-bener. Ngono to? Nggih. Daripada oke pejabat duitnya haram. Leres kandhani kok. Sik sumuh aku. Pakai emerun. Iki rambutnya apa iso ning ngono ki nggae sampo sun slak. Sun slak apa to? Sampone ngerti apa ora? Apa? Klear. Dudu klear dudu sun slak. Lah apa? Jager. Nah, pantene. Jelantah greh. Pantene. Pantene. Sapa ngerti balik di endorse le ya. Yo ewa dene rambutku apik iki mergo mbiyen bapakku pinter jaman bapakku meteng bapakku rajin kirim sampo. Kok kirim sampo to? Lah malah dadi surane rambutnya apik. Soalnya bapakku ibuku meteng, bapak kirim sampo. Lah percil iki surane apik. Sebab iki sing pinter ya bapak ne. Jaman mbok ne percil meteng percil bapak ne rajin kirim mik. Sing enek sampo ning. Lah enten meleh. Nah wajah kula ngeten iki teng pletot sebabe napa? Apa? Kula teng jero weteng sering ditonyoni sarung tinju. Sarung tinju apa to? Sarung tinju sing enek sampun. Lah ngopo lah? Lah Hengki kaya wong wedok sebabe apa? Mergo kula bendina didoni kali Jumono. Peteng masalahe. Sing dirembuk ki lopo? Apa? Yakin, sesuk pelawak-pelawak iki yakin do mlebu surga kabeh. Amin. Ning cangkeme mampir neraka kira iki. Lah. Ora mlebu sak wae nak. Lanjut ya, lanjut ngaji. Sadaqallahu sadaqallahu ladim. Dereng. Urung ya. Dereng. Kemudian yang kedua niki, Wong. Siji ne wae penghamba dunia. Tak dongake sedaya ingkang rawuh dadi bagian sing nomor loro niki. Waman wahaba nafsahu, dan barang siapa menghambakan dirinya lillah untuk Allah. Tadi dari DPR ya niate krono Allah. Allah nggih. Pak Mujib DPR RI ya krono Allah. Kuwi dadi pelawak iki iso ibadah lho nggih. Salah siji ciri wong kuwi kudu iso gawe seneng wong liyan. Nggih. Melak kowe ditanggap karo Mas Hirandang ini kuwi niatmu ngibadah. Nggih, Pak. Gawe seneng wong singa raja. Tegese ibadah kuwi kok lak mulih ra disangoni ya rasa nesu. Ngoten. Kan ibadah, ibadah. Jadi mungkin Mas Hirandang tolong mereka kan niatnya ngibadah. Ampun disangoni. Nggih. Alhamdulillah matur nuwun serane kula pun lunas ket kala wingi. Alhamdulillah. Wis lunas ta, Le? Campur. Kowe ngene sing ngejak sapa? Lah jenengan sing ngejak kowe sapa? Lah jenengan. Kudune setor karo sapa? Jenengan. Lah ya ndi? Wah. Lah iki premane metu iki. Ya setoran to wayahe bocore mari bar narik kan ya setoran. Sak gonggon kuwi jenenge wong nyan. Awakmu kok becak meneh lho iki. Kok narik? Narik. Sak gonggon ki santri setor karo kiai. Malah kene sak gonggon kiai nyukupi santri. Nggih nggih. Ya gagah kiai ini sapa? Bapak-bapak. Man wahaba nafsahu lillah. Dadi tukang son yo niate krana Allah. Dadi tukang syuting yo niate krana Allah. Dadi tukang macul yo niate krana Allah. Kuwi penak, Bu. Napa? Yo becak. Balani meneh lho. Kan aku jadi malu. Kanjange ngibadah. Tapi aku bangga tukang becak lele ora apa-apa. Tukang becak iki malah turu gampang kok. Jaga sakit. Lah lah udan brus turu ketutup plastik ngorok.
Soalnya duitnya halal. Oh, jajal kayak pejabat-pejabat sing akeh maling ini hotel larang ora iso turu. Soalnya duitnya songko. Nyolong. Dadi kuwi dadi pelawak rasa isin. Nggih, Pak. Mboten nate isin kula. Lho, ya ora ngopo dadi pelawak isin. Nggih. Saiki malah anggota dewan malah kelakuane kaya pelawak. Iya. Ala iso tukang becak. Cowok. Ya grebuk perkara kuwi. Biyen, biyen saiki. A'udzu billahi minasyaitan. Harus wis tak ruqyah lho kowe. Mboten, Pak, pun ilang men. Aman, aman. Menjadi hambanya Allah, bukan hamba dunia. Pokoknya nopo-momo niati krono Allah. Mila kaya abah ki mbedino dibuli wong ya ora tau lara ati. Wes aku wis tak niati krono Allah. Wah, jangan kan mung dibuli. Diapa-apake aku ya santai wae. Aku ning Mekah ya Hernanda ya dibuli amplop abah kirun. Mulih dibuli mengucapkan selamat Natal. Pamekasan dibuli bagi-bagi duit. Wis ora apa-apa. Luwe api bagi-bagi daripada ngemis. Cocok? Cocok. Wong tangan di atas bagaimanapun juga lebih baik daripada tangan di bawah. Ibu-ibu Singorejo milih ning dhuwur napa teng ngisor? Piye to? Ayo saiki dijawab. Sing apine niku nyumbang napa disumbang? Nyumbang. Jenengan milih nyumbang napa disumbang? Disumbang. Sing apine niku nyuguh napa disuguh? Jenengan milih nyuguh napa disuguh? Disuguh. Sing apine niku traktir napa ditraktir? Jenengan milih traktir napa ditraktir? Sing apine ku nyogok napa disogok? Dadi diniati men karena Allah, Pak. Dadi wenteng. Kaya kula niku bola-bali cerita to. Nanda rungokno ya. Abah itu lebih seneng ditipu daripada menipu. Saya lebih suka dibohongi daripada saya membohongi. Lebih baik saya dibully daripada saya membuli. Lebih baik kula diantemi daripada kula ngantemi. Lho, Pak. Kula niku urusane preman jajah, Pak, sak Jakarta, sak pundi-pundi. Wong dunia kula niku dunia preman. Kula niku pun biasa dikeplak karo preman, tapi demi Allah kula rong tau ngeplak wong. Rona ceritane. Kula ning Jakarta dereng kenal kali Hercules, dikeroyok preman 20, Cil. Aku ra mundur. Wah, wah, sakti. Ora masalah sakti. Kuat berarti. Ora. Amburiku sumur. Kecemplung lah modar aku. Masuk diberitakan dari Jakarta Gus Miftah mati kecemplung sumur. Bah, tukang becak kecemplung sumur. Cemblek. Soalnya apa? Kulon aku belas, Pak. Kulon aku botol kulon dikeprok. Kok botol kulon? Ndak sekulon dikeprok botol aku sebelah Bali. Zaman kulon ben ngurusi dunia malam. Ndak sekulon ditodong pistol 3 kali. Diancem bacok sebelah Bali. Neng alhamdulillah jatah urung mati ora bakal mati. Mila senajan tok awakmu luwih nom tinimbang Pak Mujib, Heng. Bisa jadi sing mati Pak Mujib dhisik. Pun sembarang. Manut. Manut. Ya tutur. Engko kondang meneh lho kiai mantan tukang becak ngene ya. Oke, tukang becak iki I love you full. Soalnya kanca-kancaku mbiyen. Nggih. Lah orang-orang yang menggambarkan dirinya untuk Allah, jadi anggota DPR yang niate karena Allah. Apa dilanjutkan kalimatnya? Sayutihillahu jannatan. Allah akan memberikan surga. Kebahagiaan. Surga niku dimaknani kebahagiaan. Surga niku mboten namung teng akhirat, Bu. Niki jenengan lungguh teng mriku nyaman, pengajian sak lunggu-lungguhe kepenak, nyawang pengajian kepenak, atine ayem, itu juga sudah bagian dari keindahan surga. Lak surga tenanan bincang teng akhirat. Mila kula dongake muga-muga cak percil mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Jenengan undur to. Pun cepet-cepet anakku sik cilik. We, aku lumayan lho, Le. Tak dongake ning Gusti Allah muga-muga sesuk ene surga iso dadi tukang becak ning surga, Le. Dadi ngangkuti wong ning neraka mlebu ning surga. Ya apa-apa Pak, penting ning surga to. Iya, ora apa-apa. Sopo ngerti sok aku nitih Shiratal Mustaqim numpak becak. Iya. Ayo numpak aku, Pak. Asik. Lah kok Dek, Dek karo kepanasan ning kene gitu. Aku ning ndi? Ning neraka, kowe ning isor mesti tak dadak. Bongko ora we. Kowe ning surga, aku ning dalan. Kan becak. Becak. Jadi sesok si Hernanda Pak Mujib, kui lak dadi meneh, kui kalimat pertama saya mau ucapke bukan hamdalah, Le.
tapi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jabatan kuwi sangka Allah. Sesuk Hernanda ketika jabat jadi anggota DPR ya diawasi karo Allah. Sesuk pertanggung jawabannya ya karo Gusti Allah. Mila orang adegang adegung adeguna, orang gaya-gaya kaya. Kaya awake dhewe iki Hernanda, dielek-elek wong kaya ngapa santai wae le, deloken ke lho. Duit 1000 kuwi senajan to diumbulke kaya layangan, nilainya tetap 1000. Duit 100.000 diidak-idak kaya ngapa ora bakal ngurangi nilainya 100.000. Duit 1000 dikai parfum wangi kaya ngapa nilainya tetap 1000. Duit 100.000 duyuwi kaya wedhus kaya ngapa tetap nilainya 100.000. Ayo ibu-ibu Singorejo jenengan pilih pundi. Duit 1000 ambune wangi napa duit 100.000 mambu uyuh wedhus. Ayo. Mila jaman kula mbiyen dinyak dasar miftah kaya telek. Kula ora nesu, Mak. Wong telek niku sakti. Buktine ra ana wong wani ngidak-ngidak telek. Lho iya tenan lho. Lho ana wong ngidak telek langsung dingklange padhake. Iya. Aja contone. Wong niki nek telek lincung. Melaku kan gak roh. Kena telek set sekti. Telek. Mesti kok melakune terus ini. Nyapa ya, Bang? Mesti kok iki nyapa. Heeh. Tapi lucune wong Kendal ya lucu meneh. Lha napa? Ngerti kuwi telek. Malah diambu telek apa ya ngono kuwi. Oh iya ngene. Melaku to. Kan gak roh. Mak mak clek. Apa iki? Didelok kok ireng. Oh, nyawang sik, Bang. Enek wong apa ora? Terus ngene. Damput telek. Nggih, bener niku, bener niku. Ayo pantes. Kok iso dingklang ngono gumun aku. Mila jaman aku mbiyen dinyak karo Gus Dur, dasar mitah Gus telek. Ora yo ora apa-apa. Aku luwih seneng dadi telek daripada dadi roti. Telek iso dadi rabuk. Roti dipangan dadi telek. Yo. Dadi yo lak dinyak wong ora sanes sulih. Nggih, nggih. Kamu kalau dihina sama orang, kamu jangan marah. Jangan-jangan hinaan orang itu benar. Iya, Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mulane aku diarani kaya asu aku yo meneng. Lagi kaya asu timbang kaya wong. Ah. Lah kaya wong berarti asu. Aku mbiyen zaman rame karo Ustadz Wahabi, dasar Miftah Ustadz rodok kentir. Nah, aku seneng luwih api rodok kentir daripada rodok waras. Ya, dadi kentir. Lah iya. Daripada oknum-oknum pejabat dari ini, kadang-kadang beras, kadang-kadang ketan. Kadang-kadang maras, kadang-kadang ketan. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Pengen bebas dadi wong edan. Akhire pedot tak dundung asolole, tak dundung tambah pedot, tak dundung tambah pedot, tak dundung balik meneh. Iki sing edan sapa sing waras sapa ya? Duka. Pun kula mawon, kula mawon. Iya. Sabar. Terus apa-apa becak duitnya halal loh. Amin. Masih tukang becak main film loh. Tukang becak naik bubur. Tukang bubur. Oh, tukang bubur tukang naik becak. Becak. Oh coba wawai. Naik haji kok. Iya. Ya semoga-moga so Hengki jadi bintang film lah. Amin. Amin. Beranak dalam kubur. Pun tetos niki becek bintang iklan. Obat nyamuk cap dua iblis niki. Gimana nih kok iblisnya kali? Oh rano iklan jujur kira no cerita nih. Lepas sakit pak. Kopi itu gulua. Dibuka kopi ini rano luwae. Rana. Sing bener gitu toh sarung gajah duduk ya liya. Dibuka sarungnya muncul belalai ini ya. Ya cilik. Mas Nanda. Nanda. Belalai ini cowilik ini. Paling sak pentil. Nyewenil. Ngono kuwi Nanda jawab pentil tronton bahal ya cilik wae kok pentil tronton. Pentil itu ini. Dadi niku tak wacake setunggal ayat nggih. Nyuwun sewu. Salah satu bentuk awake dhewe niku terlalu seneng karo donya. Sehingga kemudian dia menghalalkan semua cara.
Iya, becak-becak tak santet lho weh. Menghalalkan segala cara. Kok sakit, Pak? Karena orientasi ini mong dunyo, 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 ora kenal halal, ora kenal haram. Lah buasoe pejabat dhewe niku kata-katane napa? Napa? Kuwi wedi karo makanan haram tapi ra wedi karo duit haram. Kok saged? Lho buktine lah karo babi, cangkemmu wayahe ngaji ngaji, Cuk. Lak guyon yo guyon. Ngerti ra? Lak wayahe ngaji ngaji, wayahe guyon yo guyon. Wis-wis tak santet rasa ngaceng lho kowe. Rumahku. Lah aku lak santet langsung ngene, Cil. Heeh. Ngene, menggo ngene. Lak normal ngene iki, Cil. Ngatek ya? Heeh. Lah anu ngene iki, Cil. Ngatar. Lah wayahe ngaji-ngaji. Engko wayahe slengean-slengean. Santai wae. Wong nyatane aku mantan tukang becak iso sugih kok. Lah. Yo mergo becak. Cangkemmu menengo aku ora ndelok kowe. Are-are. Iki tak wacake hadis iki, tak wacake hadis iki. Jenengan anu wacake. Dari Anas bin Malik radhiyallahu an. Anas bin Malik radhiyallahu an. Niki supaya awake dhewe ora salah orientasi. Nggih. Le Hernanda. Mila bener le kowe sugih le. Muga-muga bondomu manfaat. Amin. Jabatanmu manfaat. Amin. Wong kene kabeh ketularan sugih Mas Hernanda. Amin. Kula mila lak mbak-mbak iki lak ndongake aja nanggung lho, Nduk. Ya Allah, kula duwe bojo sing penting rajin salat, kirim mboten napa-napa ya Allah. Halah wis salah dongamu. Lak ndonga iki sing maksimal lho. Ya Allah, kula duwe bojo rajin salat mboten napa-napa, sing penting sugih ya Allah. Ngono. Ndonga kok nanggung. Ya Allah, kula njaluk bojo sing penting lanang ra apa-apa ya Allah entuke hengki. Lah. Ra menarik blas. Lanang daden-daden. Lanang daden. Man kanatil akhirah hammahu. Barang siapa yang niatnya adalah untuk menggapai akhirat. Jadi apa iso niat jadi anggota DPR menggapai akhirat? Oh iso le. Iso. Ja'alallahu ghinahu fi qalbihi, maka Allah akan memberikan kecukupan di dalam hatinya. Jadi senajan to gajimu mung 30 juta tapi niatmu gak akhirat mesti cukup. Rezeki kuwi lak sing digoleki ora akeh, Cil. Nggih to. Tapi berkahe. Mila dhuwit ki ana werna papat, Pak. Kok saged? Ana dhuwit halal, dhuwit haram, dhuwit subhat, dhuwit barokah. Niku diwerdekne, Pak. Kesane ngertos kula. Ayo alon-alon. Nggih. Duit halal, halal, duit haram, haram, duit subhat, subhat, duit barokah. Duit barokah. Sing kuwi bedane teng pundi? Bedane teng efeke. Efeke. Duit haram, duit haram. Ning ati mati. Atine mati. Wong lak konsumsi duit haram, atine mati. Masa pengajian ke? Dinasehati yo ora iso. Kuwi jangan-jangan kakean nguntal duit haram. Atine mati. Artinya mah. Lah duit subhat dadeke ati peteng. Kok peteng? Subhat iki duwe remeng-remeng. Antara halal kalau harame ora jelas. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma subhatun. Antara halal dan haram kuwi subhat. Kuwi lak kakean mangan duit subhat kuwi ning ati peteng. Peteng. Dadi lak jatahe tip umpamane napa tip? Ha. Tipe dige wong telu, dige mercil, serenteng, hengki. Hengki. Kudune mok kake kono. Kok mau untal dhewe kuwi iso subhat. Oh. Ane Pak Mujib nitip, nyong nggih bertik nyong. Bertelu. Aku lali. Kudune kuwi sebagai imam mok bagi ning makmummu. Lah kuwi pura-pura lari. Kuwi iso subhat bahkan haram. Wah, selama ini ditelepon percil apa ora? Ora tau dibagi to, Cil. Melok sapa tak bacok ndasmu. Lah di mana duweni Pak Mujib mau ndi? Iki sik umpama iki. Umpama aku omong ngene kene iki duwe to kene. Ora umpama. Umpama tiwas tangen-angen. Nah, kuwi ning ati peteng. Lah duwe haram kuwi ning ati mati. Duwe subar kuwi ning ati peteng. Duwe halal ning ati padang. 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 Lah duwe barokah padang tur iso madangi. Wo. Berarti
Berarti apa? Sing padang ramong awake dhewe tapi iso madangi wong liya. Sopo ngerti? Mas Nanda kuwi iso nyenengke wong sak menembane, kuwi bukti duwite Nanda barokah. Nandane padang iso madangi. Amin Allahumma. Amin. Kat ngorong selawatan, selawatan dhisik. Oke, oke. Ayo, ayo saya selawatan. Ayo. Ya, ya. Aja, aja, aja. Lagu ini apa lagu ini? Terserah awakmu. Dua ulo mah. Joget tinggi selawatan sah. Eh, joget tinggi ya. Ya, supaya rame. Dalu menika monggo lampune kape durip ke bareng-bareng damel kado kagem Mas Nanda. Sing sampun nanggap dalu menika. Okay. Semua flash HP-nya diangkat. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo, durip nih, sikono. Sikono kaya. Ayo, ayo, aku tak ngadek, aku tak ngadek. Ngadek, Mbah? Ayo. Semuanya ngadek. Iya, iya. Selawatan, selawatan. Oke, oke. Sekek-kek urip noke. Budhe. Ayo, ngadek HP. Ayo sing ora ngangkat HP wis ra menarik pokoknya. Ayo semuanya diangkat. Semuanya diangkat sing dhuwur. Mereka sebelah pundi mereka? Eh? Kono ngendi le? Ler. Nanti semuanya digoyangkan ke ngalor dulu. Eh, kabeh diangkat. Urung kabeh, urung kabeh. Ayo kita kado Mas Nanda malam ini dengan flash kita masing-masing. Nanti lak wapi tak posting ning IG-ku. Sallu ala Nabi Muhammad. Semuanya yang tinggi. Ayo, Jil. Ayo. Salatullah salamullah ala Tuha Rasulillah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Hidupkan lagi coy, 1, 2, 3. Hidup, teng. Sakti. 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 Lanjut. Bar. Kowe tak antemi lho malan. Aku lak guyon-guyon, lak serius ngaji-ngaji. Kowe pengen ngaji apa guyon karo aku? Lak guyon kene munggah panggung, tak entekke cangkemmu. Tuku ndase cah cilik nang ndi le? Tuku ndase cah cilik nang ndi? Mboten wonten, mboten wonten, Mbah. Dituku ndase kuwi. Ampun, ampun, ampun. Ampun dituku. Ngopo? Selintak jarane mawon. Waktu ning ngaji-ngaji, selengean-selengean, santai, Bro. Anak Solikin ya? Apa anak Mariyadi ya. Kemudian dilanjutkan. Mangkanatil akhirahammahu. Barang siapa menjadikan akhirat sebagai tujuannya. Mila nyuwun saya bu. Jenengan niku macul mawon. Niku sakit dingge tujuan akhirat. Akhirnya nyuwun saya bu. Niatnya ditoto. Dadi pegawai negeri ini niatnya akhirat. Ja'alallahu hinahu. Allah akan memberikan kecukupan di dalam hatinya. Ja'alallahu hinahu fi kolbi. Allah akan memberikan kecukupan di dalam hatinya. Mila ciri-ciri wong sing seneng donya niku siji, lalai dan tidak senang beribadah. Wancine salat yo ditabrak, diundang ngaji yo ora mangkat. Wis pokoke sing diling-eling namung bondo donya tok. Membuat dia lalai dengan Allah. Maka sing kula suwun jenengan tambah bondone tapi tambah cedake karo Gusti Allah. Mila bondo niku manggone teng tangan mboten teng ati. Jenengan angsal duwe mobil, mobil niku manggone teng garasi mboten teng ati. Tegese napa? Lah mobile ditabrak wong sing rusak mung mobile atine ra melu rusak. Aku tau ngaji kuwi le. Mulih kok Klaten nembe pertama kali di mobil. Neng lampu merah Klaten ditabrak mobil sumber memolo. Saka Surabaya kae lho, sumber memolo. Sumber kencana. Oh, sumber kencana to. Oh, sumber memolo. Iya, padha karo cintaku sama orang Singaraja itu seperti sumber kencana. Semakin malam semakin ugal-ugalan. Saiki di ana ora pake? Tasik, tasik. Niku nyuwun sewu ditabrak bar kula ngaji niki. Oleh duwe bondo tapi ora kena seneng karo bondo. Mobil manggon ning garasi dudu ning ati. Begitu tekan Klaten, Pak. Mobil kula ditabrak remuk. Tiyer Camry jaman sakmono. Kulo ajeng nesu kelingan. Ya Allah, oleh duwe tapi ra kena seneng. Ati kula mung batin dancuk, dancuk ngene kok. Tapi kula diuji tenan niku babakan niku. Mila nyuwun sewu, duwit niku manggone teng tangan mboten teng ati. Mila lak duwite ilang apa entek? Sing kosong mung tangane, atine ra melu kosong. Mila ungkapane wong Jawa niku napa diwenehi terima kasih. Barang terima kembali saya kasih. Lak mlebu kantong jenenge terima kantong. Lak mlebu bank jenenge terima bank. Mila lak kowe ndelok kok abah iso sugih soale nyuwun sewu.
kaya atau miskin itu bukan seberapa banyak yang kamu miliki, tapi seberapa banyak yang kamu bagi. Ngopo duit Hernanda rantek-entek? Soale lak mletune akeh kuwi mlebune mesti akeh. Sing paling cilik kok gelem mlebu ra gelem metu. Padahal enake niku mlebu metu. Lak wis mlebu metu bar metu mlebu mlebu metu mlebu metu. Lho lak mlebu tok lho ya enak, Pak. Nggih, Pak, sing kecok. Lak wis mlebu ya kudu metu. Lak wis metu bakale mlebu. Orang yang melebu kuwi bar metu. Lah bar metu mesti mlebu. Akhire mlebu metu. Siji lalai kalau ibadah. Dia nyuwun sewu. Kok dadi anggota DPR lali karo salat, kuwi berarti kuwi hubu dunya. Kowe dadi DPR Hernanda semakin cedak karo Gusti Allah, berarti kuwi enggak terlalu cinta dengan dunia. Santai wae, Le. Aku ki bagi duit bendino duitku yo ora entek-entek kok, padahal aku ora sugih, Sid. Apa rumah sana abah ki sugih? Ora. Betul, Mas. Ora. Duitku ki pas-pasan. Neng aku kendel. Kulo yakin, lah duit bar tak tokke kuwi mesti ana mlebune. Ora mungkin ora. Betul, Mas. Lho, ora kok lak metu ora bakal mlebu ora mungkin. Mila sak deloken, Pak Hernanda. Tas sing digawa asistenku kayak mesti isine duit cash. Kulo niku paling ra seneng. Sak niki napa-napa gesek. Apa rumangsane lak ana pengamen ki kudu gesek cangkeme. Iya. Iya. Ngawamen kan saiki ana istilah cashless, mengurangi uang cash. Kulo ora setuju, Pak. Nggawa duit cash sing katak lak duwe. Ana wong njaluk nyoh, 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 nyoh. Barang kuwi lak mlebu terus ra ana metu kuwi ra sehat. Contoh, kuwi mangan terus ora ana sing metu. Kira-kira sehat apa mboten? Mboten sehat. Nggih bener, penyakit, Pak. Wong ngombe terus ora ana sing metu, ora sehat. Mila lak ana mlebune mesti ana metune. Duit mlebu terus ra ana sing metu, ora sehat. Ora sehat iki bener. Ora sehat teng pundi? Allah njiku kadang-kadang ora kepenak. Nggih. Duwe-duwe tokeh tapi lara-laronen. Dirampok wong ning dalan, anake tabrakan, keluargane nganggo narkoba, bojone selingkuh, aduh aduh. Kaya bojone parcil. Nyapa to? Mboten, mboten. Ora. Mila ora usah bakhil, ora usah kikir. Nggih, nggih. Lah sing kula suwun siji, Pak Mujib, Nanda tak dongake. Ning aja dadi wong pelit, Le. Aja dadi wong pelit. Kula wong kere go sedekah ngagem napa? Lah wong kere niku sedekah mboten nganggo bondo, tapi nganggo senyuman. Mila ana dalil tabassamu ka fi wajhi akhika sedekah. Guyumu nggo dulurmu kuwi sedekah. Wong sugih sedekah nganggo bondo, wong kere sedekah nganggo guyu. Sing paling cilaka wis kere merengutan. Ki cilaka iki. Enten mboten wong kere merengutan, Bu? Ada. Diwenehi tanggane, mohon matur nuwun mboten purun. Nah, ya malah ngomongne. Wong soto yo jarane dikekne. Bahasane daginge akeh ora dikeki. Kaya ngono kuwi. Kuwi sapa? Mbok. Kuwi godhong coklat lho, Pak. Godhong coklat wong sing lemu. Ya lemu soalnya daginge dipangan dhewe. Tanggane diwenehi duduwe. Lho. Nyayur duduh iki ternyata sunah Rasul. Ya sakit, Pak. Ketika kamu masak sayur perbanyaklah kuahnya supaya tangga-tanggane iso keduman duduhe. Sayurnya goblok duduhe iki lho. Keru. Lho cirine wong iman iku napa, Pak? Fal yukrim jarohu, memuliakan tetangganya. Wong mukmin sing apik kuwi wong sing mulyake tanggane, sing mulyake tamune. Mila karo tangga iki kudu apik. Kuwi saiki mbelani calekmu kaya ngopo? Sesuk kuwi lara, kuwi sing tilik tanggamu dudu calekmu. Nggih napa mboten? Kuwi saiki karo mbelani capres kaya ngopo? Presidene sing dadi sapa wae kuwi ora kerja ya ora mangan. Nggih napa mboten? Caleke sing dadi sapa wae kuwi ora kerja ya ora mangan. Mila kudu apik karo tangga. Aja nganti gara-gara pilihan caleg malah musuhan karo tangga. Dipiye-piyene sesuk awake dhewe iki lak lara sing tilik tangga, lak mantu sing rewang tangga, lak mati sing gotong tangga. Mila lak rekoso menengo lak seneng ngomongo. Kuwalik karo wong kene lak seneng meneng lak rekoso ngomong. Jilbabe coklat. Lak sing putih luweh nemen. Kemudian sing terakhir ciri-ciri napa? Wong sing bondone ora barokah, orientasinya hanya dunia, niku biasane wonge pelit.
Melo didelok saka kategori dalu menika insyaallah Mas Hernanda kategori tiang ingkang loman napa pelit, Bu? Loman. Dijawab. Mas Hernanda menika termasuk dermawan apa pelit? Loman. Rumana Hernanda? Muga-muga gedhe rekeningmu segede wetengmu. Sampun jam kalih. Aku wis kumesel. Le, sorry yo, aku bengi kira iso bagi-bagi duit kaya biasane. Soale mesti disemprit karo Bawaslu. Mesti dicurigai. Yeah. Eh? Napa? Cedak-cedak wae matamu, cedak-cedak wae. Kowe ho aku langsung bawa nang Bawaslu aku. Rahim Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi khusnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilnal jannata mal abrar. Ya Aziz, Ya Ghafar, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Ya Rabb, semua yang sakit, Engkau sembuhkan, Ya Allah. Semua yang sedih, Engkau bahagiakan, Ya Allah. Semua yang susah, Engkau senangkan, Ya Allah. Semua yang berhutang, Engkau lunaskan, Ya Allah. Semua yang bermasalah, Engkau solusikan, Ya Allah. Dan semua yang berhajat, Engkau kabulkan, Ya Allah. Birahmatika Ya Arhamar Rahimin, Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Mas Hernanda dan seluruh masyarakat Kendal matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, Huba. Barang-barang hadiah masih bersama luar biasa. Oke. Terima kasih. Sayang-sayang. Susah-susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya.